karo mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu ning nganti aku nganti to singgol. Wah, kowe matine ora entuk dalan. Inggih. Mun aja wani karo wong tuwa. Inggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Inggih. Ngestakaken dawuh Paduka Hyang. Tenan ya, Ngger. Najan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok elekke. Nek ora tok elekke wajib tok waneni. Sedika ngestakaken dawuh. Antarja iki. Nggih, Kanjeng Hyang. Ana apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking Paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Ora apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamunten. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar dak tuman menawi Kamas badhe miloro dhateng Hyang Prambantuna. Kula iki mboten trima. Lho, yen ngono siadinge mangero Hyang Durna, mesinipun kemawon kula badhe ngayomi jero menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Duna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok keduamu. Ketoke lair kowe ning ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi. Saya arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Lho iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing dawedeni apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Gatotkaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu.